Kidung tresno engki nanti kinantira seas mara asmara keketi nali tali tresno jampi kapang kepanggih sirawang manis setunggal lakon saing surya wonten ngelipun tembang tali tresno kunjuk jengatika sami sumangga Mas buka balung dados padang bulan tengah wangi
Bene ya, Mak. Bene ya Mas Kentung. Lah kadung terenyuh. Modelmu kok ora tau WA aku to Pak Eko. Lah aku lek WA Mas Kentung ya mesti dadihane ya ngene iki. Ya ora, mesti iki WA-mu ki lebokne WA. Tenang Mas Kentung. Oh, ada sih. Pak Eko ki rodok minus paketan. Lah Andulai. lah kenahan wong nyanyi lho kok diteleponi aku. Nggih, Ya ben ora sing ngerti ya. sing penting niki ingkang kalangkung rumiyin ngucapaken raos alhamdulillahirabbil alamin. Nggih. Lumantar senugrahing Gusti saha sewilasaning Gusti. Para-para pandemen langan beksa, para-para kadang pirawuh sedaya saged rawuh wonten dalempun panjenenganipun ayah rasa Gutrah kala wangsa saperlu ngaturaken ididuka pangestu ingkang angka kalih alhamdulillah malih dening Surya Laras tetep dados ingkang nomor setunggal kalangan dunia tayub Trenggalek Jawa Timur Indonesia. Wontene ugi alhamdulillah malih dening Gana niki sing gandhengi Surya Laras. Mergo lek ora gana ya ora cinta ya. Amin. Dipun lajengaken malih Pak Tak Eko. sekoros Mas Kentung. Ya kok saged. Lek Surya Laras tetep Indonesia. Nggih. Lek Jepang ora enak. Ngono. Lek Trenggalek aja ning lek malah Indonesia aku setuju. Mergane nggih. liyane Indonesia iki ra enak. Oh, Malaysia orang iki kalah karo Indonesia. leres. Surya Laras. Nggih. Sumangga. Monggo dibacut nih. Nggih. Mlaku ngetan bali ngulon tresna tenan jok digawe guyon padang bulan tengah wengi tresno tenan nganti tekan pati ya Mas jaiponge kurang mongal tali tresno jroning rasa wis aniket kedati raket memanem jero sanubari wong manis sira tak tresnani setina kaya
memanem jero sanubari wong manis sira tak tresnani satina kaya sewindu tanpa rasa kangen jroning kalbu lelewong gawe bingung wong manis aku nandang boyo tali tresno tan metong wanci nggonku amamuji bisa lestari aja nganti padhon nek pepalang digawe abon mlaku ngetan bali ngulon tresno